ateng brojo kawuryan bos sunyoruri mangreng upara karana tanpa palupi Atilar silas putih sucono sarjono ngawi kena mastu pun nama sidem awi kena mastu selat meringwang jagad karono siran bondo kawi sisaning visono sono sinawung namlo besto masus tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulak melihat ding paradio minur sitong upomo panamnis koro karono giatim yang jaman buruo benar ditameng lalu tomang ke tukang pasir aning gubito tan wundeng geng pelambang matumpo-tumpo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadiming wayang murwo aning gubito wanggeng minongko ngerwakan di gondo kadungan ramyang-ramyang jagad wetan moyo-moyo jagad ulon dudus roting sang iwang suryo condron darum yang kartiko sarto dudute janing pandito kang lagyo mesu broto anangin datan gadian geng genepeting galu manggi imbang-imbang notan sami kejawi amung gemlaring kayawangan suroloyo junggeri kailoso junggering saloko paku jamur kataliwarno bila senebut kayangan suroloyo suro tekesi jiwa kang wis kancik tataran luhur dini loyo tekesi jagad buka winas dan jungkering saloko tekesi pun ingging meriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah pramila senebut jungkeri kailoso tekesi pun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindo sloko binabar ngundaran tirbawono tekesi pun jagad pamujo paku jamur kataliwarno tekesipun sasana bangki keting panembah inggih paugrahaning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gemelar inggih menika Sulindra Bawana Ngarga Dahana Swarga Maruta Sila Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngiranan sak panunggalanipun nanging dadan kadi kayiwangan Suralaya jeringge mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murbotan menang pinurba menang masesotan menang wiraseso ono padang dudu padang ing rino ono peteng dudu peteng ing wengi nadan datan ambuga norakorso lesu datan ngunjuk norakorso salib saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa menyan ratus garulo somolo ing ngamrik mangambar-ambar hamba bar gondo arum sumebar weh perbawa rasa mulya turto sinembu sabawaning para brahmana wasupitri ingkang sami ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datan mokal lamun ing kayawangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja lah sinten to wau
ingkang dadi gegunganing kayawangan Sralaya mapan usana pilane dewi-dewi. Yen buta raseksa pendhita peparap yen kethek pragosa nalindra jejuluk. Lamun dewa menang hawa wisik kinocapna dosa namaning sang Nata dosa 10 nawa semestani. Pewisik sang Hyang Bathara Guru, ya sang Hyang Jagat Nata, ya sang Hyang Jagat Karana, ya sang Hyang Jagat Pratingkah, ya sang Hyang Catur Bujo, ya sang Hyang Nilakanta, ya sang Hyang Giripati, ya sang Hyang Pasupati, ya sang Hyang Pasuprabu, ya sang Hyang Hotipati, ya sang Purwacarita, ya sang Hyang Purwakanda, ya sang Hyang Manikmaya. Mula jejuluk sang Hyang Bathara Guru ingkang mangkuwerti dadi panutaning panembah titah pujangkara pramila wisik sang Hyang Jagat Nata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana, labet sang Hyang Guru Ngasta menang miwiti gumlaring pranatan ing jagat raya duwin menang hamurba sisaning bawana pramila wisik sang Hyang Catur Bujo, labet sekawan astaning sang Hyang Guru dene wisik sang Hyang Nilakanta punika menungko penget bilih tenggo ira sang Hyang Guru Sinung Ciri Belang pramila wisik sang Hyang Giripati Pasupati Prasoprabu Karana sang Hyang Guru Ngratane para dewa dewi Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet sang Hyang Guru ingkang amprawani kelakon ing jagat raya. Sang Hyang Guru Ngasta sarane kadewatan mangrep para dewa Dewi Durandara dewa watak nawatuin para Hapsari adhedhasar adil para marta soma beda dana denda lirik dhateng nambau kapine lambaing pengadilan nindakaken dana wesiasat ordine dene sinten ingkang tuhu ing temening sesanggeman dhateng mangro ing panembah yekti ginanjar ingkang sakmurwate kelawan labetaniro. Nanging senadyan garwa putra sanak kadang miyang mitra sutresna monggo wiya ing dharma dasar luntur ing reh kapitayaning panembah sigra pinatrapan pidana datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para jawata mring sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring Wibawa wauta lamun kacaritakna luhuring Wibawa sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring prabawa sang Hyang para jawata saratri mangkitan oleh pedhete pinunggal kang kawicarios anyar ing mangsa paguna nuju hari sumo almanis tinengeran surya sengkala sang Hyang Guru kepareng mulya siniwaka wonten madyaning bali araras martiyu kundha manik lenggah mungguing dampar silakanda waru binangun hasesemek babut permadani awarni jingga pinarada sesulaman benang kencana cecawine cakrik puspita sinebaran sari-sari ginondoli sol jebat kasturi kongas gandaning sang Hyang Manikmaya nganti ngebeki jroning pasiwakan sang Hyang Guru keparang aras subusana kadewatan kang sarwi kencana sinasapan baludru edi meles kang sarwi mulus pating galebyar pating calorot rebut probo lawan prabaning Hyang Candra tedhaing pukulan sang Hyang Guru kaya poro Hapsara Hapsari ing sami ngampil rerenggan upacara ning kadewatan duwene deneden kaswargan kayu klepu diwandharu gedhang emas tebuk swasa pupus cindhe parijata kencana lombok tirung kang isi mutiara sarta datang kantun dedhaharaning para jawata pelemper tangga jiwa miyang jambu dipanirmala sinten to wau ingkang kepareng caket sowan mangarsama tanasane samong kami tuan ing kayawangan Sralaya jawata ing sithik pangudal-udal pewisik sang Hyang Narada ya Narada dadi ya sang resi Kangwa ya sang dewa resi ya sang kaneka resi ya sang watek resi ya sang resi Gana apamstha lamun sang Hyang Narada ingkang kajumenengaken dadi paranpara krana tuhu pana ing paningalantip panggraitane terutama hambek Brahmana tansah memanggon puja basukining sagung tumitah sumambung pungkur nenggih sawanipun putranipun sang Hyang Guru ingkang angka catur jawata ing slendra bawana wisik sang Hyang Indra ya sang Surapati ya sang Hyang Sakra
inggih Resi Upadya. Lenggah mabukuh mari kelukadya muka konjeming Bantala. Rumahap ngentosi sabdaning Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Guru mengkeraken dewaning pepati nggih Sang Hyang Yama Dipati. Injawi andher mblabar sanggaring para hapsara hapsari, para dewa, para dewi, para widodara widodari, parandene repti dem permanem tanana baneke malang alisik, badan gegodhongan tanang obah samirana datan mampah. Kabar semung swaraning gamelan Lukananta tinabu sanggaring para jawata. Miwah panglike maranggana dumadi sanging para widodara widodari. Akare Wasri seneng madaning kayuwangan Suralaya. Nalika semanten kapireng swara guntur jumalegur, Kanjeng Adi Sang Hyang Manikmaya arsa medhar pangandikan. Dadya kumangru jeling pangandika Sang Hyang Guru ingkang dereng kababaring lisan. Miat langeling kalangiwana gelar pandan moncar tinon Thank you.
sritenon ning mase baka maneka warna peteng odyono miang panjra sarwarukma manik noro noro wata Prabanya kang su merat penyaring tejo laliwa sesiring dadet om om wimbo kekandamre mi katiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng
Nun sewu Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sarawujeng andika Kakang Kanika Putra wonten ning Bali Martiyu Kundamanik dinten sak mangke menika. Ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan pono rami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Kencang waru dayang, bak pong, buk beleng kali jadi sama sing gawe. Awalan mana jadi? Sambil lo tami angkar yo bombong rau sing mana ibu ningkeng rokok ing sidik mau dalutal. Asong pambagri pun diko, adi pramesti di Batara Guru. Namo kosong wang suli pun kepanang ibu ningkeng rokok ing sidik mau dalutal ngaturakan putih astawan ibu ningkeng rokok mugi kunjuk ngerso paduka adi pramesti di Batara Guru. Kalau nak non, Kakang Narada. Kulo tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kulo Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih sampun mboten kirang prajogi bisanipun ingkang ngeroka ing sithik pangdal-dal dinten ri kanggan sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggone ro ngadhep Bathara Indra ulul diwiji para mumbu kulun semban kula tansah pinanggaring kawidadan sowan kula tebi saking Sambikala namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Surapati kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata semban kula para mumbu kulun ulun lampah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tumrap marang jeneng para kulub lumundingga jimat paripih dayana ing kasantosan. Apa dene yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nandu nggih sampun boten kirang prayogi wisawanipun abdi pun yama dipati Rama Wukulun wangsul ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Narada karana rikel enggan sak mangke kula wantun ngawontenaken pepanggihan pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martiyu Kundamanik. Mila saderengipun ingkang rayambabaraken menapa wigatosipun wonten asuka liraning penggalih kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kakang sithik pangudhal-udhal. Jagat Dewa Bathara nuwun sewu, Di. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun. Panjenengan menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayewangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rinung nadyan ing wanci ratri, katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sak mangke gandeng Kang Raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martiyu Kunda dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing Kang Raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Mangka menika benek kan adat ingkang sampun menawi keparang kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi. Datang sangkaning para putra-putra kadewatan sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugia paring dawuh dhateng raka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudhal-udhal kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru di Adi Bathara Manikmaya andra ingkang puswita kasiling samirana mri om saka
gadung ku ngas kandanyo Maweraras ratnan ing griya Mastunama Sidam karing Bawana Langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesthi kemawon Kakang Rada ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para jawata anggenipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten menika katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata Kakang menawi kepareng Kakang amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pamapunten lho Di, nyuwun pamapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing Raka Gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sebab sing ngandika menika mung dados nalindraning para jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing ngertos mobah mosi ing jagat raya. Ngertos dhateng mubah musi ing para titah sampun malih po titah swantah nadyan kutu-kutu wangatoko kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dhateng Raka ing Sidi pangudal-udal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng Raka ugi saged. Kakang Rada, punapi? Ulun menika nalindraning para jawata. Ha nggih. Jengandika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno, menawi kayangan menika wonten paridamel, mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula Kakang, menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa, langkung sepuh Kakang Rada tinimbang ingkang rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalindraning para jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rada. Kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rada. Alah dalah menjenengan menika saged kemawon pados karti sampe kesupados ing Raka munjat ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jengandika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat menika, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayuwangan.
Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar. Mboten wonten kayu ingkang aing. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan kakang, angka kalih. Mereka menawi wonten satunggiling Brahmana tapa. Sekong anggenipun semedi, wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat. Mengkaten kakang, iya. Namung kula titik kanthi paningal batos, jagat sakmangke dereng wonten satunggiling Brahmana ingkang alampah tapa. Mboten wonten. Ing angka tiga inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun Kayiwangan menika kiya dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan. Contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten Kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning Kayangan. Nanging samangke para nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana, mongko dereng purna dharmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning Kayiwangan. Inggih kakang, inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg Brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip riksa mawi paningal batos, mboten wonten satriya ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ing ngandadosaken gara-gara madyaning Kahyangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing Kahyangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan. Mereka mboten wong limrah. Nanging pancen winong-wong dening dewane. Winong-wong dening sing kuwasa. Ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah mereka dereng ketingal. Sinten naminipun lan niatipun menapa? Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga dadosaken gara-gara ning Kayiwangan. Mekaten gagahe nggih. Menapa dikuring ing semalah sampun priksa? Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula. Sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada, malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah. Utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan. Nah, nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh. Menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih, leres kok di. Kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andhang dhateng ke putra pun Bathara Indra. Sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra, wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati? Ulun. Naden kapejauna kula nderek. Kula iki mboten mangertos jumbuh kan jawipun Iwang Pikrun Arodo. Nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing Kayiwangan menika pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula kangsa ngkuwi den saronta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar, iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawe gara-gara Kayiwangan. Sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning Kayangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi di, laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sanghyang para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara
dipuntampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamrayeginipun ing neraka Gusti Bang Dalu-dal sarta atur waliyanipun ing neraka dinten samangke titah menika anggenipun gadahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan margi pamotahipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kahyangan lha ning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesi Bathara Guru. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronanggono magawi ogelari rowang wang ong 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 didemat janing kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan agar legek madyaning Datulaya Bali Marti Kunda Manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru kendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piyang ngarsa tangkepe nguri kok sebar bonamuk apa to kang dadi tarunane ora ana apa lo jawete ingkang damel geger madyaning kayawangan kejawi wantun wanun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya nguningani dhateng titah kala wau manung baing sanggane para jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda kanca piyak-piyak wene dalan Thank you.
tata trapsilaniro ngajama kena staniro kale staniro kale pisan yen ngandika magawe obronto ngandika magawe obronto Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenang. Perkencang warudayong, pak-pak wong, pak-pak wong. Lagu mele. Bagong iya ngerti dalan yang kayangan tau ya. Nganti tekan kayangan barang ini ngopo bocah ini. Di. Nun sewu. Nadan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged wah kewirangan lho Di. Inggih Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Dalang bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Kok nganti Bagong kok tekanangan iki wigatine apa? Lho ra. Ponokawan Bagong. Sawise satata nggonmu ngadhep padha rajo sak praptamu, Bagong. Ponokawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane kan mau dirasane ora nyaut lho. Walah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Narada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Iya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran apa? Yama Dipati. Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki sin niki punen Bathara Guru, dewane para dewa. Lungguh kita iki. Edian lho. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ya ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa ngetotrakama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Pukulun. Ana apa?
astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh midodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pukul ulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tu aning kayangan. Ayo engko sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nareng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe pali marmo ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayoga nunggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun. Iku Kakang Rada. Walo. Sampeyan ngene iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu, Bagong. Pengestunipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggih pun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe omrah entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampan ana. Pengestunipun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Podolarjo sak prapto kita Bagong. Nun. Kita Podolarjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula rajong? Kita kuwi Podolarjo. Kene-kene tak andani kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh. Nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada laturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong saya. Kita Podolarjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ais ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Wah.
Kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Bodoraharjo. Ya ulun tampa. Betara Yama Dipati, kita padha slamet to, bener ya dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Beneran Rada? Ngapa? Nika sing nang burine pukulun Bedara Guru nika ya widodari. Ayo ayo widodari. Ha kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nyape nae dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe kowe. Wah. Sakepe nae dhewe ya. Bagong. Wonten dawa apa kulun? Ulun bakal nyuwun periksa. Nuh niki. Badhe nyuwun periksa menapa, Bu? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan, Bagong? Ngeten nggih, Bu kulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medon meleh kula. Kita wonten gunung gede tau unggahi. Dudu kayangan, medon meneh kula. Leng ngunggah ngrekoso le medon ming maplurut. Atrembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengen kaya. Wani ate njujuke ning kayangan kaya. Kaya-kaya apa? Bosone wis ra mutu. Ha. Bareng wonten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medun. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat. Dalam kurung Himalaya berarti ki langsung kula penak krakal krakal was kaya panjat tebing nih kok tekan pundi wau sing ana alun-alun gede banget wau ora ana wite kuabenggon panas sing ngencang-ngencang rebat kepanasan rebat kepanasan iya nek cara jagat perempatan ora rebat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal sowan ana ing kayewangan dikeparengake pun api mbuya gumantung ana ing repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah. Ajeng mlebu rawane kula arah dedek. Jajare wonten gepura meneh terusane Suralaya. Ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta loro sing jaga repat kemasan kae Cingkara Bala, Bala uta Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula kula niku ajeng sowan pulun Bathara Guru. Ora kena.
terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jingkarabala. Sampeyan jenenge sinten? Jingkarabala Upata. Nggih, cincir ribet gula batu gejepi. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pulun, niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ningeten po kula. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Iya. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong. Mutar kena ngani tak pancing dok. Katut kabeh. Resah hati kula pukulun. Pokoknya sedih. Sebabe Dek. Wingi niki ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne awake dhewe kok? Kowe kelingan to. Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nanti Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Tru, berarti bapakku ya begawan Salantara?" Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semana ku nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng ngono." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenenge Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula ono manyah munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso apa kula? Neng mboten priksa lelara lho. Iya. Aja nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku sudah ketemu karo bapakne. Ha terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora pokoke. Kakang Rodo kados pundi? Lah wedi karo ra. Ya bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Aga dipun dongaken nggih mawon. Adi Pramudi ugi nalika semanten derek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah pujan." Maksude? Maksude pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan mergo ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep aran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha weneng supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula, iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana.
pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sah raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngene sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, jane bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar cerita ngoten niku tak paido. Ah Bagong niku wong sekolah e. Meng diapusi kedadian saka ayang-ayang. Ana sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa. Mbok coba ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten. Lho niku butuh bukti ora meng watono omong. Masa wong gumelane jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, meng dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Gak akan terjadi. Bagong, ngapa mana iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni ya aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek. Nggih to? Apa kula ntrada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Sane kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Samana-mana kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Ah, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriwian tadi kerajaan, geguyon tadi tangisan iki mengko wedi ora? Geger ora karo-karo anak Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mangka. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya mau wetan saiki bali kulon ngawur banget wis tak antepi niating tekadku rawe-rawe tak rantas malang-malang tak putung trimo Bagong modar ning kayangan ra masalah tegese tegesan kok tegese piye tegese aku ora seneng nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan? Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek pikulun mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebos jasa saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mulo ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasah semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kali Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ora mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas marang-marang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan.
mantu sidam sekaring bawono langgeng. Oh ngilahi ngawi kena mantu sidam sekaring bawono langgeng. Sekar mayang edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo Ndra? Lho. Kowe sampeke ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan ngerti yo iki kayuwanganing Sudarma ulun. Ulun kiat majane iki wong pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsoning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedhene dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta? Semangkean. Bareng apa mendelik ning arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ading aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ra. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Wadyabala. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mutus sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu ning repat kepanasan. Kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men. Aku munggah ngene wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandr ora ana sing kewalat babar blas. Kok numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padhang. Sing wis resmi dijabke karo KUA kuwi aja nganti ditokke njob. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis nanti tok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo takjak metu ning repat kepanasan ngono. Takjak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe areng ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau, Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nene aku nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngritikan dari terus kata-katanya diiku. Mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir
kok iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampung itu nah. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemaran. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya u. Mboya tak wenehi apa ya? Kamelasan. Mergo aja kok kowe. Warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njowo kramasi epek-epek. Aku wis bar kramasi wis. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramasi yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njowo ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njowo malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak njowo wis dijunjung. Model piye kowe tak takon. Ayo arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng kono kawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ing menggah wonten ing kayangan. Ah, dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke nang kompor barang ora trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sendi? Aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gecul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang kemar paduka. Nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaten ya dhikur kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dateng kula. Ah. Bagong menika kalian sinten-sinten boten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae nggih, inggih sampun mangke dipun pasrahaken dateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun. Utawi dipun pasrahaken dateng sanak kadangipun, inggih menika kala gareng kalian Petro. Mekaten kae nggih. Ih, nah ingatan kulo ingin badhe merpeki dateng pono kawan Bagong. Mangke kulo ingin badhe melabarakan sejarahipun Bagong Kakang. Nah ini di kulo semanggakan Yomo Dipati wonten dawuh. Ketapno sangganing poro Jawata kinen ngundurake Bagong bu kepriye carane. Nuri ngestaken dawuh.
Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulunedya tedhak saka Sela Kandha Waru Binangun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada, menapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari kakang. Ah inggih, inggih. Nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanul sasu kundur kedatun jelok sangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadirakan sangganing pulomban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sama ngambil pancaran ingin prabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katon ngirang penggaling sang noto wau Oh.
sembah nuwun. Ya. Tongger poneng ngarsa ulun tansah pinayunganing kawidadan ngiring sambi kula sowan kula pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk iya iya ulun tumrakarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana kula pundhingga jimat paripih dayan ana ing kasantosan prayoga nunggonira ngadhep cakraning rat sampun boten kirang prayogi iwangadi pukulun kencang waru daya pak-pak pong pak-pak pong bobolong kali cede sama singgawe cakrani rat kamu udah raja sak prapto gitu ngir iwang dikulu naradu widudu suwan kulu niring sambi kulu keparang kulu ngaturakan sembah ngabek dikulu kunjuk ya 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 ulung tompo agar ya bombong tias ulun ura liwat pengis tulung tampan ono kulu pun dinggo jimat paripin daya nono ingka santusan ya iya iya as sudah si jineh diwa bagus kayangan sing turah mingkari rupanya kaya yama dipati yama dipati ngomong ampun ngoten po nadian kados menopo kula menika kaya jangkeping para dewa surah modok babar belas inggi katimbal ono di kakang rodo atur lenggain yang sekeco inggi ngistahkan dawe cakran ingrat kula wonten timbalan ing ngadhawu pukulun kagiat atiniro kula timbali mangarsama ndadosaken kagiat raos sing manah upami kula nandhang dosa mugi parenga paring pidana ingkang sakmurwat nanging menawi kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun cakraning rat ayo kadu ati kajron penampa yakti jeneng kita ulun timbali waktu dina iki mengertiyo yen to mesti tiwak yaning mongso kala jumbo lawan ulun wangsitake ana ing jagat marang piranganing para satriya lan para nalendra apa dene para brahmana lamun jawata bakal matedhake wahyu ning kanalendran ya kuwi ingkang winastan wahyu cakraning rat mula jeneng kita ulun timbali sayekti ulun tundung saka ing kayewangan nyari roho minangka wujuding kanugrahan tumedhak ana ing jagat wondene pakaryan kita apa to sababe kita pinaringan aran wahyu kanalindran sayekti tanah Jawa mbutuhake tumedhak ing para nalindra ing besuk kinaryo sesembahaning para kawula mula kudu kedunungan wujuding wahyu cakraning rat wonten ingkang trep lan pantes sarta kuat kita mung jagate ya mung lajering putra nalindra sepisan meneh ulun dawuhake ya mung lajering putra nalindra ingkang sira wawas pantes lan trep minangka dadi swarga kita lan kita mung supaya bakal nurunake wijining ratu ning nusa Jawa mukulun ya lan muruhanani royo cakraning rat gandeng akeh piranganing para nalindra para satriya ingkang padha laku tapa kepengin kedunungan wahyu sing surtiti ngati-ati lan sing prayitna sabab lamun kita kleru nggon kita milih kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging lamun to trep lan bener nggon kita netepake kasuwargan kita manjing angganing titah sayekti bakal andum katentremam lan andum kabagyan jagat caisine mula kang sangga kuwi cakraning rat mboya ana ingkang pantes mboya ana ingkang trep minangka dadi swarga kita ulun dawuhake nanging luwih becik tintingana ingkang luwih permati jalaran nadyan ulun iki dewaning para dewa nanging uga kedunungan ina lali salah apes lan sak piturute mula ingkang sangga kuwi lamun durung pertitis nggone ulun paring dawuh kelawan jeneng kita luwih becik kita nitik marang suci lahir batin ing titah aja nganti kleru nanging ulun dawuhake ingkang nedheng tapa ning jroning wana Krendayana ya kuwi tanana liyan kejaba mung wayah ulun
satru ing parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko sabab apa Samba putra ing Dwarawati wondene nduk Nalinda Dwarawati kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu Wisnu kuwi atmaja ulun ateges Samba kuwi isih wayah ulun pribadi lamun kita bisa manjing lan kuat ngemongi raganing Raden Samba sayekti ana ing kono bakal tumedhak Nalindra Nalindra Nuswa Jawa ingkang isih duwe turun saka Bathara Guru Cakraningrat Kagatri Sang Kapirangu Rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing ong kencang waru doyong pak makpong pak makpong buk bolong kali cede sopo sing gawe diguru adiguru wonten dawuh kakang mangkiriyen mangkiriyen paribasa munggel pangandikanipun adi prawesti Bathara Guru lah kok panjenengan paring dawuh supados Cakraningrat menika ngupaya dhateng pun sombanganipun lampah tapa wonten ing wana Krendayana tumuntun paring dawuh menawi Cakraningrat menika trep lan pantes momong jagatipun Raden Samba makin lho Dik ingkang lampah tapa menika mboten namung Samba tok nanging kathah peranganing para satriya kathah peranganing para Nalindra mesinipun panjenengan paring dawuh dhateng Cakraningrat supados nintingi dhateng jiwaning satriya ingkang lampah tapa menika kala wau ingkang pancen panten pinesti resik lair batosipun inggih menika ingkang kiyat nedhaken wijining Nalindra wonten ing Nusa Jawi Kakang Trada sampun pinesti lan sampun ginaris kedah putra Nalindra mboten ngaten nadyan putra Nalindra nek gedhowane elek lah terus pundi nadyan putra Nalindra nek pakartine ora becik nadyan putra Nalindra nek pakartine ora prayoga lahir batine mboten suci menika tegesipun mboten pas nematedhaken wijining Nalindra wonten ing Nusa Jawi menapa inggih mangke panjenengan adi guru utawi Cakraningrat menika mapan anggenipun tiyang ingkang nadyan menika turas Nalindra nanging mataipun angkara Budi Candala menapa panjenengan badhe ikhlas matedhaken para Nalindra Nalindra ingkang angkara budinipun Candala panjenengan iki kados pundi to nibake wahyu kok didhawuhi supaya mapan nenggone si A si B si C lan sak piturute menika mboten pas kajenge wahyu menika milih piyambak sampun ngantos dipun peksa kajengipun milih piyambak lho menika luber lho diguru nggih Kakang Trada sampun ngantos dipun peksa kados mengaten menika kajengipun antepipun Cakraningrat menika mapan wonten ing pundi menika nggih manut dhateng cakrane Kraton Jaga Cakraningrat kowe mapan nggone Samba ya nek cocok ro atine nek ora menika tesipun menjenengan menika mboten adil ngaten menika menika mboten politik lho menika wayang lho nggih Kakang mong rembuke padha ora ngaten to ya di nggih ngono to ya Madiwati mboten ngerti oh Trandala iki ora kompak karo dewa tak sotke dadi ular jati ampun wa ngaten panjenengan sampun ngados mengaten menika kedahipun Cakraningrat dipun dawuhi Cakraningrat kowe budhala ning wana Krendayana ning kono akeh wong padha tapa tinting ana jiwane tontonan lahir batine suci apa ora sin lahir batine suci resik tanpa kelepetan dedusan ya kuwi ingkang pantes matedhake wijining Nalindra ing Nusa Jawa ngaten menika nembe dewa ingkang adil beneran anjur Samba dupai Kresna menika titisan Sanghyang Bathara Wisnu mongko Wisnu menika putra panjenengan ngaten Wisnu menika putra panjenengan manjing angganing Bathara Kresna lah kok Samba terus dianggep putune cara pundi menika lek carane kaya ngono ki terus liyane ora entuk kanugrahan liyane ora entuk wahyu mboten badhe sae kados ngaten menika nanging nuwun sewu menika namung kinarya dapur ngleresaken lampahipun Cakraningrat dapure sapa menawi menika alasan werna-werna dapur-dapur pripun ya menawi ora kena kaya ngono kuwi ora kena nyebut salah setunggal cilaka nek nyebut salah setunggal nyebut inisial menika mboten kene mangke mandhak mboten prayoga kedadosanipun ngaten Kakang iki namung kula paring dawuh bilih mriku wonten tapanipun wayah ulun Samba kajenge tapa ya ben ora ya ben aku panjenengan kok njur dadak ngomongke jeneng menika dos pundi mengke ndak Cakraningrat menika mboten manteng pangestine pekasan
kabeh beda dateng dawuh panjenengan terus ha terus milih ndak nampa dukane Adi Pramesti aku tak nyemplung ning awake sombo. Lah menika tegesipun lajeng boten menep manahipun cakrane kerat. Nggih, kangge ngaten kemawon. Ah, panjenengan men mboten dipun tunggoni mesti kleru-kleru kok panjenengan. Nggih, Kakang Trodo. Cakrane ngrat wong ten dawuh pukulun. Ulun paringi kamardikan. Nanging wanti-wanti apa kang dadi dawuh ulun? Kita kudu tansah eling kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Ora tayo baleni meneh. Eling-eling piye? Sampun kajengipun mboten eling mboten apa-apa. Wahyu kok mboten eling. Wahyu menika sok eling sok ora kok. Nek dong ora eling ya meteng wae. Kakang sampun gojekan. Nah, kula mboten gojek menawa ngemutaken dateng sing Adi Prasti Bathara Guru kok. Menawi tete lu mekaten iki lan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngestu padha dawuh paduka Iwang Pramesti Bathara Guru. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Cakraning rat ingkang nastiti sarta ingkang permana nggonmu mapanake kaswarganmu ana ing angganing titah. Sabab yen to nganti duna dungkap ora prayoga kedados kedadeane mringi nyuwun pamit madhal pasilan pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik cakraning rat. Penapi dereng ngantos dangu mungkuripun utusan ulun menika kados dene sowanipun dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga Kakang. Ah, Durga iki sore-sore yar ngopo iki? Sanggre ketekan Durga niki nggon sing ayem dadi rusak. Nggon sing tentrem mesti dadi congkrah. Wis to, titen-titenan. Anggere nyandang wis kaya ngono kuwi wis. Kembene dijuluk-julukke. Monggo le ndungkluk ning ngarepe Adi Pramesti Bathara Guru ya ndungkluk tenan ora ta ya. Ha, wis kaya wutah-wutah. Adi, Adi, ayo boten kenging, Adi. Kakang Rodo boten kenging menapa? Panjenengan menika ketok kok, wah netrane njur bingung. Nggih Kakang. Badhe kula timbali sowanipun Bathari Durga. Nggih, kula sumangkaken. Permoni padha kanthi rajo sak prapta kita. Nemen amen pasang kaliman tapi tinebi no ngila duni dumawaing tawang-tawang pukulun. Kemarin kula ngantaraken sembah sumangga mampu di kula kunjo sanda padha paduka iwang ati pukulun. Iya, ulun tampa. Nah, mulai dehem barang. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono. Kula pun
ya jimat paripe dayana ana ing ngasantosan pukulun. Anjir nyentri nyentri kaya ngene. Prayoga nunggonira ngadep. Lho nggih pukulun. Anggen kula sowan lak sampun trep. Ya wis wis. Matur radi ngeten pukulun. Iya. Hah wis kayangan ketekan panjal maning jajalan. Durga padha rajo sak prapta kita. Maestunipun ing Manarada wilujeng. Lah bareng aku sing bangkeke rak sithik to le gunungan. Prayogana ya Durga. Inggih sampun mboten kirang prayogi pukulun. Durga. Wonten dawuh, Dik? Durga, Kakak. Kula wonten timbalan ing adawuh. Ana wigati apa jeneng kita suwan mongko tanpa timbalan. Male-male menapa pukulun estunipun anggen kula slangarsa matuk kuwi wangadi pukulun menika namung badhe pasrah jiwa raga kula. Pasrah jiwa raga ingkang tegese kepiye? Mugi andados neng kawuningan sampun wonten kawan dosa dinten menika kaiwanganing dandang mangro ke taman prahara gara-gara kathah para wadyabala kula sangyaning berkasaan jim setan mripayakan ing sami mboten kiyat. Lampai goro-goro wonten ing dandang mangore bekasan sami nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampai pun poro berkasaan sarang kula titip reksa jebol wono kerendo yono menika kinaryo topo wonten ing lampai topo menika mutusan kejawi namung atmajani pun inggih menika pun putu Prabu Duryudana wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana topo inggih pukulun matobat tobat kula menika inggih gumun. Kula menika badhe gumujeng wong nyatane ya wong tapa. Ning nek ora guyu kula menika dos pundi batobat tobat. Tapa sila gedhepes ning dhuwuring watu ana ing isore wit gedhe. Batobat lah kok ngisore kulit kacang akeh banget. Lesmana inggih mbleder. Botol aku pirang-pirang batobat tobat iki tapa apa dharma wisata. Nah nyatanipun nadyan mekatena jer Lesmana menika tedhai nalindra menika anggenipun nglampah apa menika ugi andadosaken gara-gara. Iya. Sareng Lesmana kula dangu. Lesmana apa ta sababe dire jeneng kita nglakoni tapa batobat tobat tumenipun Lesmana nangis wonten pangkonipun ingkang rayipun Bathari Durga. Anggenipun kraya-raya lampah apa menika anggenipun kepengin sanget kedunungan wujuding wahyu kanalendran inggih menika wujud wahyu cangkraning krat. Pukulun. Nalika semanten kula mboten mentala nyumurupi dhateng kawontenanipun Lesmana. Tumunten Lesmana nyuwun tulung dhateng kula supados kula sowan ngabiyantara Riwangadi pukulun. Dinten samangke pukulun sowan kula namung badhe nyuwun wontena suka lilaning penggalih paduka. Wontena mulunging penggalih paduka Riwangadi pukulun keparenga maringaken wujuding wahyu cakraning rada dhateng kula badhe kula paringaken dhateng wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Sabab upapanipun Lesmana menawi ngantos mangke Lesmana mboten kasembadan kaya wayah cakraning rada piyambakipun badhe ngenthengaken pejahipun badhe pados margi ning pejah pukulun. Wong mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Permoni Bathari Durga kula wonten maring adawuh. Yen to praptamu mau utawa praptamu ora wektu dina iki sowanmu ning ngarsa ulun wis wiwit mau sira sowan. Mestine ulun bakal maringake wahyu marang jeneng kita. Nanging gandeng nggonira sowan ning ngarsa ulun iki mau rada telat sarta rada kasep. Mangertiya lagi wae ulun dawuh kelawan wahyu cakraning rep. Dina samengko wis matedhak wonten ing jagat mapan ning wana Krendayana sing gedhe pangapuramu Permoni. Dados nuwun sewu sowan kula menika telat. Iya Permoni batobat tobat telat ya prisake ora saya ya ora gasi kok tekane ya ora bakal iso ketemu karo wujuding wayu cakraning rat. Wayu cakraning rat wis ulun utus tumedhak ana ing jagat mula sing gedhe pangapuramu Permoni nyuwun pamit tambah mestu badhe kula bujung pukulun. Thank you.
Dali ketunyo kaleweran ketunyo kaleweran kenter mungging samudra laya ana alamat kencang warudayeng pak pak pong bubuleng kali cedhe sapa sing gawe Kakang Rodo wonten menapa semenipun radi benten kawontenanipun. Nah nggih namung raos kuwatir nggih mawon kok Di. Raos kuwatir ingkang kados pundi? Ingkang sekawit kula sampun matur bilih gegebengan paduka nggih mboten paduka. Wedharaken sarana lesan nggih paduka badhe matedhaken wujuding wayu cakraning rat menika kala wau. Ndadosaken satunggiling gara-gara jebul kawimbuan nggih paduka sampun perintah dhateng pun cakraning rat. Supados Wahyu Cakraning Rat manjing angganipun Raden Samba menika sampun nyalai dhateng wewenanging para dewa. Menika sampun nyalai dhateng pangwasipun para dewa panjenengan badal anggenipun paring dawuh. Angka 3 panjenengan boten menggak tuwin boten menging dhateng pun Betari Durga anggenipun bujung lampahipun Cakraning Rat. Nuwun sewu lho Di menika mangke kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Ing mesinipun para titah menika ngraosaken tentrem amargi tumedhaing kanugrahan. Neng badhe nungsang puyang lampahing para titah amargi anggen paduka matedhaken kanugrahan menika kala wau mboten jumbo kalian sipating kadewatan paduka. Kakang Rodo nyuwun pangapunten. Asring sanget Kakang Rodo kalian ingkang rayi menika benten pemanggih. Ah nggih, menawi panjenengan menika nglenggahi minangka dados dewaning para dewa kanthi watak adil mestinipun kula mboten badhe benten pemanggih kalian paduka di Paramestu. Neng mendak-mendak panjenengan menika mboten adil, panjenengan menika ngegungaken dhateng pangawas paduka, wewenang kinarya, semenang-wenang panguwasa kinarya gada. Lah menika kula ingkang mboten mak matok, kula mboten gathuk. Mila sak pengeripun Betari Durga menika manah kula mboten sekeca, manah kula kok ora kepenak. Lah sak menika coba to kula atur penggalih. Kekiyatanipun sepinten Wayu Cakraning Rat menika mangke menawi Durga ngetampaken para wadya balanipun. Wah, Wayu Cakraning Rat mboten badhe saged endah. Kemunten sagedipun boyong dening pun Betari Durga. Menawi sagedipun boyong dening Betari Durga tanpa rungo, Cakraning Rat manjing angganipun Lesmana Mandra Kumara Warataya dados menapa jagat menika. Ah, nuwun sewu lho Di arep Lesmana menika turasipun Nalendra Ngastina arep Lesmana menika anake Ratu Ngastina ning nuwun sewu menika rada petruk dados. Menapa nggih badhe kesempatan Wayu kok nggoni wong rada ora waras menika lho. Wah, jagat menika dados menapa cobi? Namung sumarah dateng pepesthening kodrat. Kodrat menika ingkang damel panjenengan, panjenengan ratuning para dewa kok panjenengan boten nemtokake kodrat. Malah sajae panjenengan miradati dateng kodrat menika. Kakang Rodo, lajeng kersa panjenengan badhe menapa? Sakmenika kula caosi kamardikan. Panjenengan badhe menapa kula caosi kamardikan? Menapa badhe nungka dateng Wayu Cakraningrat? Menapa badhe menggak dateng pun Batari Durga? Menapa badhe panjenengan dukani dhateng ngrayipun Bathara Guru? Kula namung nderek kersa paduka Kakang Rodo. Ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe pulih dados sekul malih. Wah, panjenengan menika nek wis kelakon kok njot tembunge mengko kaya ngono iki sakepenake dhewe ra. Sekul wis dadi jenang-jenang dadi krecek pripun? Anjur sakepenake dhewe kok njur ora tanggung jawab sekul wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sekul meneh. Ah, lah ngono iki jenenge kepenak. Tumindak sak geleme dhewe nek wis dielingake terus mangsa bodho wae lah menika mboten rampungi perkara. Lajeng ramingipun kados pundi? Ah sakmenika ngaten kemawon. Gandheng kula sipun paringi kamardikan nuwun pangapunten Di kula tak raup banyu bening. Kula tak golek keweninganing jagat katermaning jagat serananipun kados pundi? Manut dhateng raka sing sithik pangutal kemawon.
Mboten ninten. Lah kok malah jebul kados mekaten kawontenanipun kayuwangan penyarian. Kula wonten maring adawu. Ulun boya bakal pangling kelawan watak wantu ning Kakang Narada. Ingin tansah cengkah kelawan panjenengan ulun. Lho niki. Mula Kang Sangka Kuwendra Yama Dipati wonten timbalan, wonten timbalan pukulun. Kita tatanan para Durandara, para Hapsara Hapsari. Ayo kongsi ana ingkang padha melu-melu perkara iki awit satemene perkara ning wahyu mau, perkara ning para titah. Lho. Mung ulun ora bakal mentolo kelawan Bathari Durga. Nedya ulun ngawat-awati saka kadohan kaya ngapa lan apa ing katindake dening Kakang Resi Kanika Putra. Keparang paduka pukulun. Budhal napa ra Jawata para Hapsari kang padha sibo jeneng ulun nedya manjing telenging kayiwangan. Lho nggih, ngestaken dawuh paduka Iwang Adi pukulun kaya wis ora ana dawuh maneh Bathara Indra kalon ulun ngestaken dawuh pukulun. Purna gatining pananggilan. Sang Iwang Manik ngoyo arsa tedhak saking Sela Pandhawaru binangun. Nalika semanten kayap sangganing para widodara, widodari ingin samya miring tindaing Sang Iwang Jagat Girinata. Katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Iwang Manik moyo kaya ngalahake Sang Iwang Pratangga Pati.
matur suwun. Ya. Empat sinden. Ya. Kanthi tembang kangen, muga-muga iso nam kembang rawe. Ya mergo kangen iki mergo kena rawe nok. Iya. Kuwi seneng. Aku nek kleru iki ya sekarang ya wong ora tau nyanyi. Ya, matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak saka Dengkeng kene nok. Ya. Wukir Sari Pucung Wukir Sari Imogiri. Sing bengi iki kepareng ngaturake ya kuwi merti dusun nek ora kleru. Ya. Bebarengan karo bekerja sama aku rumahnya Bapak Nur Subianto minangka wakil ketua DPRD Kabupaten Bantul sing wis dadi lantaran bisa kasembadan pahargyan iki ngono Bapak Nur Subianto no. Oh iya ya lagi iki ketemu karo penyanyi Bapak Nur Subianto ya ning ya awake dhewe wis seneng tanpa pepindhan ya arepa lagi ketemu pisan mau wis ana trontong-trontong pepadang nggone awak dhewe ora bakal apa jenenge iki sepi tanggapan. Ya. Wis diaturake, malah wis ditarekke para masyarakat sesuk sak banjuri nendi monggo dipun curek sekalian tanggalanipun bucange. Wo. Mau eneng transit ya wis paring pangandikan nek Agustus napa tese wonten sing selo. Waton ora malam Minggu malam Setu wis isih akeh nok. Ya. Nek ya cepet. Ya. Pokoknya aku saiki ngene kok napa kae sing sing ngekake DP ya kuwi sing tak corek. Iya. Mergane lah wis tau nek pesen dong gleleng kuwi tak pesen lho tanggal selawe apa ampun dikake wong liya. Tak anteni nganti nulaki ngendi-endi bareng anu kene ya ora sida. Ha wis. Merongos nang omah ming. Iya ya, Mak. Ya ya pancen kudu sing prayitno ati-ati. Ya pancen bener ngono kono. Iya. Muga-muga tansah ginanjar katentreman karukunan kabagyan kesarasan ning sambikala apa sing dijangka warga Dengkeng kene bisa kasembadan sing digayuh iso keturutan amin sing dipanu kersake ya pancen ngono ya wis pancen penak no ora ming Agustus Pak Nur ya wis paring pangandikan taun ngajeng ugi tasih kathah ingkang nyuwun dhateng kula pokoke pun limbuk cangik bu cangik menika oh nggih matur nuwun Pak. Aku terus ngetokke HP tak kira nek arep dicorek sisan bolora. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya. Iki ora ming dhewe bintang tamune luar biasa bengi iki, no. Ya, Mbak Mimin, Mbak Apri salah seorang artis sing lagi naik daun. Ya. Lagi luar biasa iki, no. Ya, iki nek sosok naik daun ora cekelan ya gegeblak tenan. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, biasane sowane ning daerah Godian kono ning iki mulai merambah mlebu daerah Bantul ya is alhamdulillah no. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh, ya ora mbak ning jane plantrangan. Iya. Plantrangan iki tegese duwe busi. Oh. Karetang rok sok mbrebet. Iya. Kerep le ngupil. Ya ora apa-apa, Mak. Mak matur sembah. Mrene panjenengane pancen tak dukung kok, Nok. Ya. Tak sengkuyung tenan. Panjenengane sing iso mengangkat derajat minoritas-minoritas. Ya, panjenengane sing minangka wakiling para mbak-mbak, mas-mbak, mas-mbak. Ya. Sing iso dadi terkenal, iso dadi iso ngunggahke derajating para banci lah ngono wae, ya. Ora santai dadi werna-werna. Iya. Lah kok kae tambah siji ning tedak salon kae mbok-mbokane banci. Oh. Sopo kae Mbak Lasmini kae senior kae sinden sing biyo ora sora tedas digodhok ora rampuk ya kae nok ya. Kuwi biyen wis nyinden terus kuwi jaman Suwargi Mas Mantos kondang-kondange campur sari Gunung Kidul nek ora ana Mbak Lasmini wis penonton kecewa. Ya, ngono ya Mak. Ya saiki wis ya wis piye karang ya Mas Mantos ora ana terus ngukup banci loro kuwi. Oh. Diderke ngalor ngidul. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Iki sing padha diantu-antuna. Ya. Ya kejaba sapirangan padha mirsani wayang ning luwih akeh sing padha mirsani Mbak Mimin karo Mbak Apri. Mula awak dhewe kudu sing tawakal. Ya. Kudu sing
sabar kudu sing iso mbagi wektu. Ya pancen ngono ya Mak ya. Rada mruput leh mulimbukan. Pancen tak gawe mruput nok iki pancen wektune oyak-oyakan ya ora kok piye-piye sesuk jam 6. Wis kudu tekan Samarinda tadi. Ya paling setengah papat aku rampung aku terus 12 neng iPod jarian ngene iki. Wis rasah isin. Malah darani piyai kraton. Ya. Ya wis ora apa-apa ya Mak. Ya jeneng oyak-oyakan wektune. Ya, ayo diaturake. Mbak apa Mbak Mimin, Mbak Apri supaya jumeneng. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sado kaget. Omeng tak tambahi gethuk ngono kok. Miki arep dideleke di ngedheke neh. Miki iki nek dideleke ya deleke aja sok di ngonak-ngonokke. Wis to mulai to kowe iki. Sugeng dalu sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Heeh, jan bapri kowe jan. Mau aku nonton videone neng WA is tak make terus balan dalam hatiku mungguh no wedok. Sayange kok lanang. Iya. Lah kowe iki tek pencap-pencep ki ngopo? Terus sing siji yo tak tonton ning HP iki malah nyanyi kekasih bayangan. Sing arep dadi gelem dadi kekasih yo sapa? Lah. Donya iki wis ana jodone dewi-dewi. Lah, ana prawan ayu etuk wong tuwek ngekek yo ana. Ana Joko Bagus entuk rondo di anak wolu yo ana. Nek pancen Gusti nemtokake mbok menoh kuwi pancen bukan jodoh ideal menurut panjenengane mbok menoh jodoh terbaik pilihane Gusti Allah kagem umate. Oh. Kok nyepeleke banget nek karo aku sajake kok ngewak-ewake le ngino banget-banget. Lah kira-kira nek karo Apri ngono apa mewe do asli ndak kaya nyang dinyang-nyang ngono nek. Ngono Bu. Ora, aku ki mau ki nyawang piyai loro. Sing siji ngadeg ya pancen Mbak Apri tenan. Demes, ning tak sawang saka kene iki kok kowe gedang kok pindah panggung to. Lho apa-apa ki rak sing disawang rak lagek prejengane, seko prejengane sih. Lho iki klerune piyai kakung nggon kaya ngene iki. Lah kok kleru? Nyamang ayu cetha ayu kowe, enom-enom kowe. Iya. Publik mengatakan itu tidak menyangsikan. Terus? Ayu. Iya. Ning Raden-raden rak wong elek didandani ayu. Pamrih men wong lanang do kengseng semen godho nek imane ra kuat goyah parjan kowe dadi tetekan. Ora. Nek aku bedane ayu, pancen rupo ayu nek tak gawe elek make up karakter pamrih wong lanang men ra seneng satemah kehormatanku tetep terjaga. Apane? Lho iki nang apa iki lho? Ayu kabeh no iki. Lho, ayu kabeh. Kowe iki nek ora mesti gadis iki. Lho, nek aku ora patek ayu nek kesucianku sampai terjaga. Ora ora jumbuh karo sing mbok omongke. Lah napa? Lah faktane kowe nek pinggir dalan ya tawa kok dadak kakean. Terus iki, Mbak. Sampeyan mau muni piye? Kesuciane terjaga. Kesucian. Ah wong ya digoleki ya ora eneng tenan. Mboten masalah ngoten, pancen kula rapeti tenan kok. Lho. Aku ki ning dalan ora tawa. Terus wis ket sore tak critake to, pancen awakku tak sedakohke. Lah, sing arep disedakohke piye mbok sewengi bedhek ora tau ngaji, ora mudeng agama. Kok ora mudeng agama? Seniman ya, seniman akhlakul karimah jogonen. Piye to? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Terus? Ha to. Uang diarani sugih yen sugih kuwi wis murah kapi tumrap tangga kiwa tengene. Heeh. Pemimpin kang hebat ya iki pemimpin kang mudeng aspirasine masyarakat. Uang diarani ayu nek kaayuhan iki iso paribasan dinikmati pasangan yang jelas ora kanthi dolti liya. Lho. Mula aku awakku tak sedakohke nggo kanca-kanca sing ngersake kuwi. Learnya dakohke piye lah sewengi mbethetet ya ora kecekel gone ta kowe iki kok le ndak. Ya dirambang to. Gak aku.
omongane dirungokke api-api kok bareng tekan ngendon kok njur sedekah kok. Pak Sino matur sembah nuwun, panjenengan sampun mengangkat derajat kula kalian adi kula matur sembah nuwun. Mboten kula, Mbak, ming dadi lantaraning sedaya masyarakat ingkang matur sembah nuwun. Dados kula bareng ten Jogja ndherekaken panjenengan wonten Bantul, wonten Sleman lan sik wonten alhamdulillah kula sakniki wis diakui oleh masyarakat khalayak umum. Mboten namung wilayah Jogja Jawa Tengah, jan pirsa piyambak nek mimin apri sakniki Jakarta. Oh nggih. Sampean kuwi wis diakui masyarakat, diakui sebagai banci tuwa. Maksudnya ngene lho. Piye ta? Senajan to aku saiki ning Jakarta, kowe ning Jakarta paribasan mlebu metu bludas-bludus ning studio rekaman. Ning wilayah Jogja karo Imogiri, Jawa Tengah, Imogiri sak kuwo tengene ya wis umume rego kene wae. Aja umum rego Jakarta. Lho, ndak keweleh wong ki mulo bukane. Uwit kuwi gedhe ora mergo pange, uwit bakoh ora mergo pange ning mergo oyote. Sopo sing lara-lara dhisik lho. Lho, berarti oyotmu gedhe. Maksude ngene kelingan jaman biyene lho, aja pasang tarif lho. Ning aku iki nek mbangun tapan disangoni 10 juta wong loro. Oh, 10 juta mulai ra gondas kok kowe iki. Kowe kok ya ra muluk. Mboten sangarani. Seniman menika ya Mbak Mimi Bakri. Itu sudah dihargai oleh masyarakat. Panjenengan mboten sah pasang tarif ning masyarakat wis pirsa. Oh, nek Apri kae paling ora ya 5 juta. Apri Mimin kae paling. Lah sadure no sadure Mbak Yune kok senior kok paling ora ya. Ya kosike aku tak omong. 8 juta nek kula ya. Nek Mimin kae nek kepepet 20 wae mangkat. Kok jaman kaya ning Bogem. Matur sembah nuwun Bapak Dewan, Bapak Panitia, Pak Nur, Pak Nur. Oke Pak Suryanto sing ngubungi aku nduk. Jaluk 5 juta kecekel 2 juta setengah wong loro. Ado banget ning ya wis ora apa-apa disyukuri. Jare nek kene niatmu silaturahmi kok ya. Ya wis ora apa-apa, wis men dit yo nggo apa to aku pakak kepitik yo ora doyan. Iya. Suwun lho Pak Seno, ngapunten jeng-jeng kula mboten saged nderekaken wonten Samarinda. Lah ngapa? Ora dikon. Kok senengane kok ya ndak. Lah nek radikon kok kindil kok padake wong apa wae. Wong sama kok dok geleman. Aku nek ger disenengi dalan wis kulino. Duh. Kinarto wae sing kira-kira seneng wis mengutarakan rasa karo kowe sapa wae? Kinarto Sabdo. Ki Entu Susmono. Ya ora ngerti dhewe. Mbah Gito Gati. Ora kok wis do mati kabeh. Lah nek tesih sadar kalau kowe do gila kok. Leluhur kabeh. Leluhur kabeh. Nggih ning dicikuk ilmune ya, Nduk. Matur sembah nuwun kang sampun kepareng rawuh ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya tansah pinarengan dirga yuswa. Amin. Murah sandang pangan ingkang berkah lan barokah. Amin. Sayuk rukun guyupipun warga sanca lumadi kanthi sae. Amin. Nggih, Mbak Mimbuk. Matur suwun. Menika ugi wonten kathah nawala Mbak Mimin Bakri. Layange menika kendel napa mboten? Ah, wonten kok. Kendel nek kendel niku berarti nggih enten kancanan mboten wonten. Menika saking Pak Ratno. Nggih. Saking Gading Wonosari. Oh, Gading Wonosari. Tebe-tebe tindak mriki nyuwun lagu Podang Kuning kangge masyarakat Dengkeng. Oh, ngaten. Menika wonten artonipun. Ya. Ngono tulisane uga. Menika 200 kagem Mbak Apri. Heh, matur sembah nuwun. 50 kagem Mimi. Nggih, kagem kula. Aku 200 to, Lek. Iki lho. Kowe seket. Nggih, mboten napa-napa, Pak. 200 kagem Mbak Apri. Mbak Apri mboten napa-napa. 50 kagem Mbak Mimi. Oh, mboten napa-napa. Gekne bone akeh banget tok. Aku ora mbok mudeng nek kula kan duit ora kanggo ya aku. Piye to dekku tak nggo apa? Sampe nggih apa? Ponak-ponakku tak sekolahke dhuwur kabeh. Ngerti dhewe omahku tingkat 3. Nggih. Saben kamar ana kamar mandi di dalam. Kamar mandi dalam ning tidur di luar. Ke omah-omah jangkrik apa piye wae kok le. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Podang Kuning Mbak Apri, monggo supados dipun buka suasananipun. Ya. Pri mampu apa ora Pri? Ya nek kira-kira ora mampu kok tak ewangi. Kali ngepek mboten apa-apa nggih, Pak. Mboten apa-apa. Tamu ndutan. Ngepek pokoke. Pasrah kula. Wani pun grandel mawon nggih. Napa? Grandel. Sinom grandel. Napa? Sinom grandel. Ah sing cetha. Aja kleru lho Pir. Ngapa? Kelingan jaman aku tetak.
Lho, kan ora nyebut, mung tetak ya kabeh wong lanang ya tetak kok konangan. Kae ora grande. Oh, mulane kok nek tak inceng kae ning dae ning pinggir apa? Ning pinggir rel karo molak-malik kae ngopo tetak. Bulgi PP. Aduh. Marai salingan kula mboten aman kok, Pak. Kok ora aman? Mboten aman. Ponakan kula STM-e paling umure rak 18 19 to. Heeh. Jam 10 bengi metu nguyuh ki dicekel lho. Ih, kok ponakanku jam 10 lho metu nguyuh dicekel lho. Tenan Bu aku ya wedi. Ponakanku STM agek 18 tahun lho. Arep bosok iki mesti. Lah ngapa nek ra dicekel ya gombar gambar lho kuwi kok le rumahku kok. Nggih. Nggih. Mangga, sinam grandel mboten napa-napa, Mbak Apri. Luar biasa kuwi, wah suarane ya apik, pasuryane ya apik. Iya. Lolos iki lolos. Ku nek bar iki ngantek mleng apa ora antek nadani parbeten goyah. Jo takon dosa tak antil dhewe kowe. Iya, iya. Ya. Iki wong wedok apa wong lanang kok. Lah banget iki sen-sen kaya kula nule ndarene aku le kekucah le ngandani kowe ora ono artine. Wah, sinden kok kok gali ngono. Agawe Ruciting kali. Bariki Roro opo kang sinedio cakepane ngontot. Dadak opo cakepane opo cakepane. Iya iya. Mono ki aja diketokke ning nggon kamera. Iya, nderek gladen nggih. Heeh iya, sing kendel nduk kendel. Iya. Jo pekewuh karo Bunda Lasmini kuwi senior awake dhewe. Iya. Sing teruske perjuangane. Engko Mbak Yuni saya hebat. Apa kang si nadia upama mundut Rokmini Rokmi rang agoni. Oh, tas aku nguntuk Rokmini. Kaya ngono kok guru. Kleru sak sikit sithik sak klimah kok meso diralat. Pri, heh, sesuk aja dinggo lho. Apa sih? Sindone Pak Sena kok jamati dinggo. Sini-sini nganggo iki kaya ngene iki lho sak ora arane. Aku ditakoki Pak, Pak Singki coba di Pak Suryanto. Mbak jam pinten sak menika padha adate, Pak? Nah, iki nggo pantes-pantes kok. Pantes. Upama mundut ta rakmi. Coba saiki tak nyoba gurune. Saiki gentenan ora krungokon. Monggo ingkang kagungan HP Android dipun siapakan dipun rekam. Dados ning dalem ki engko duwe kenang-kenangan di koleksi. Nggih, mergo suaramu becik kok ya. Ya mestine to kok bocah wingi sore mudeng kok. Tak aku sing wingenane nang godian tak rekam metune ora suara wong kok. Lah napa? Tak cedhetke jeng no. Oh. Loh, mimin kok dadi kirek iki aku. Ya ampun. Jan kok ya kesangeten lho. Oh. Halo Mampah. Hei. Kok lu Mampah? Tartamtu. Kok lu kaya ngono kok guru. Kaya ngono kok ngaku guru tuman. Aja lho, Pri. Nyapa? Operasine rung dadi kok matok manek kowe. Kok operasi plastik? Ya ora. Oh, plastik Indomaret. Ayo. Tartamtu. Lah iki lho, elek iki swara khas ki yo ngene iki. Tartu. Mesti wong ra ngadeg.
Mimin kae suarane elek ngono to. Maksudnya apa? Yeah. Men pamormu menonjol, aku ngalah sithik rapopo. Lho iki lho eleke wong mi suarane Mimin elek lho iki lho. Pancen tak gawe elek pamre men pamormu kuwi sing meningkat. Kuwi sing tetembungan taruna ngungkulana bapa. Wah, nek kowe pinter ki aku mung bongkok atiku. Nek niku sanes taruna ngungkuli bapa. Lha apa? Encen iki banji tuwa niku lambene lunyu kok niku kok. Ayo tutuke. Tak. Mula jauhmuk ya. Mau sore iki anu ya suaraku apik. Lha nek dadi kaya ngono. Mbar dinyang ning lor desa kok terus malah. Ayo. Kak tu. Ibarat wong numpak perahu pengginae saya tuwa ya pasuryane ora iso didelikke. Lah pripun to? Sampeyan yo suwani pinten, Mbak? Kula Selangkung. Ah. Pak Suryani nek didandani iso sumunar. Mbak Mimin ki wit ketemu aku pertama kali tahun piro kae semprene iki? 3 tahun. 3 tahun iki ya Mbak ya. Pertama ning endi? Jalan Kaliurang kae ya tak. Jalan Kaliurang. Isih kepenak. Nggih. Sak menika? Bareng bengi iki kok kaya tukang pijet lor desa. Apa elek tenan to, Pri? Gaweane nggo sendok teng-teng. Pijet teng-teng. Ora apa-apa, wong aku iki terimake wong ki ra ya nganggo tuwa. Ora apa-apa sak dadi penyanyi ki aku ya umum keliling desa kok. Bodolan rambut. Dodol. Kuwi dodolan apa to? Golek bodolan rambut engko digawe cemara, cemara. Mun aku akeh nek gelem. Purun, Pak? Oh, ya angel sing jupuke. Pak lho. Ngono kuwi lho mesti dadi kelingan gawean lawas to aku. Bodolan rambut, rambutnya Pak Eno. Jenengane jenengane mancing-mancing lho Pak, ya ampun sok ngoten niku. Mung perkara 5 menit ndak rusak le Pak seduluran. Lah. Ya bener jenengan kersa ning aku rung mesti gelem lho. Sik, sik. Sampeyan niku asosiasine wis elek, imajinasi wis tekan kono. Pripun? Rambutku iki gundul lho. Iki nek dipotong, nggih. Sik tak benak iki. Iku ndak menceng. Kini dipotong kan ketokane mung cilik-cilik. Oh ngaten. Lha njukuk kan angel. Oh ora kemoten dicelak. Sampeyan wis urung-urung wis pikirane elek kok. Rumangsaku du kuwi iki mau ki sing tak arepe iki. Wudu aku yakin. Lah karepmu. Lah sing sing anu bodolane ngisor kae rada kriwul kok kuwi piye. Nek mung kriwule ora apa-apa lumrah katutan tumo katok. Kowe iki sembrono tekan katok barang. Pae jenengan ampun bodho kula. Aku jane kondang Sukimen utawa Mimin kuwi. Kok ngerti dhewe to? Rambut tok tekan katok iki maksudku lho pikiranmu mesti selama ini ki aku tetap stay dengan guyonan sing aja jorok. Aku tetap stay di situ tidak akan merubah karakter itu. Lah Pak Seno senengane mancing kok ya. Aku ki ora mancing ngomongke rambutku ki gundul wis tak buka iketku mau to. Mbok nek wong sing istiqomah ki ora diganggu. Lho Pak Eko ki salahe nggone endi? Aku ki salahku nggone tak takon. Lah nek iki musim kene hawane ya pancen cocok berkembang biak rak ya aku ya piye? Pak Seno kula sesuk ngopo nggih ya ora nderek rapopo terus ning ya aja negake kula ya kala-kala paring kabar ngoten pripun maksude ngeten mriku pun dugi napa dereng aa udah makan belum jane kula ngaten ta jajan kan Bunda Mimin gimana capek enggak bundasmu wong ki mbok ya wis rasa muluk-muluk ngono ta. Pri apa lek ku ngomongi keduren to Pri? Wis jamak lumrah nek aku nyiseno nugroho ra ya lho. Tak ya wis setara to. Kowe kuwi nek armuni nyiseno nugroho, nek pas adus kare enek kaca. Kowe ngadeko ning pinggir kaca, ning ngarep kaca, ingukan bagian ngisor kuwi nek arep ngene. Seno nugroho. Ora sesuk tak kabari Mbak Mimin. Nggih. Kowe sampean chatting kula. Nggih. Aa udah sampai belum? Iya, aku bales sih. Sudah ee. Kok ee? Kok ee? Ya Bunda apa Mimi? Mimi. Kayak
anu Krisdayanti kan jenengan Mimi. Heeh, Mimi Ropiti. Isinku ki nek ditakoni panitia kono, engko nek pas jejer panitia terus melu nemoco WhatsAppku. Nggih. Kok Dik Mimi itu namanya siapa ya, Pak Jeno? Sugiman. Apa ora malu aku? Mboten napa-napa, rasah isin. Ya sampean nganu profile diganti kok. Artis kok profile wedhus rombongan. Lho pancen niku damelane teng griya rak blantik wedhus. Tak kon ganti wajah sing ape kok wedhus anak-anake difoto. Dienggo profil bono karo tawa. Lho, kula tadi kene to lho ususku metu kabeh to. Benak. Alah. Oh alah rung sida apa-apa wis bodol kabeh kaya ngono. Kowe iki kok ya nakal ditinggal ngomah ragelen. Liane ibu-ibu pesinden ki nek jarian demes lho. Lah kok kowe kok ana anggelane iki. Aja, aja bacot nono, engko ndak jual. Halo Mampa. Lah ngiki. Ya saya ditutupi. Wis ora aja ngono. Ndak nek aku pinter ndak ya ora prayoga. Halo Mampa tanpa temah temaku njing hangin jok ning paku li mangga dipun aturaken podang kuning ya. Sora crescendo.
kuning. Ya, lah kok dadi sing nginden sing nembang sinden-sinden Mbak Apri urung pate apal. Oh iya. Ora dadi ngopo ya. Lah kuwi ngopo to, Lek? Kuwi nyapa? Ger nggo pajangan kok aku nduk wayu aku. Ya aja ngono, Mbak. Ora kena sing kudu seniman ki aja getan aten to. Aku ngampalke cakepan ngono lali kok. Aja meneh ngapalke lagu. Aku ndek utange lali kok. Kok diutang kok iso lali. Oke tok e ora ming sampean nek perkara niku. Oke sing lakoni. Iya. Mbak Cangik. Pripun? Menika panjenengan kalian ibu-ibu pesinden pikantuk bebingah saking Mbak Karina. Mbak Karina saking Singapura. Aslinipun saking Cilacap namung gawipun wonten Singapura. Oh, ngaten. Oh, angpao. Angpao. Menika kagem kagem Pak Eno. Oh, nggih. Matur nuwun. Kagem ibu-ibu pesinden, rencang-rencang pengrawit besok menyusul. Menyusul, nggih. Nggih. Mengke tak suwunke saka sapa genti ngoten. Iki lucu lho. Sing kaya sekirek memburi kutok. Apa, Kak? Onje, ada lagi? Kula kepareng mriku, onje. Oh, wonten malih. Hati-hati aja dadong, kok nek garukan. Apa lek Kimin? Oh, lah nek kecekel Mimin iso nggo pakan wedhus. Mbak Mimin, gandeng usia penyan sampun kawan doso tigo. Jenengan tidak boleh terlalu banyak karbohidrat, tidak terlalu banyak lemak. Menika kagem panjenengan pribadi saking Mbak Tiara. Matur sembah nuwun, Mbak. Nggih. Dadi kowe ora etuk meri, ora etuk iri, pancen wong wong sabar kuwi ngunduh. Buah kesabarannya ya ini. Ning ndek ndek ingi iki enek koncoku ya sinden kaya kowe ngono kuwi. Ya ayu kaya aku. Ngono kuwi etuk bebingah saka penonton ora didum karo kancane mulih setroki. Ora. Ora. Sik. Sing maringi sapa kuwi mau? Mbak Tiara. Mbak Tiara. Iki kok kaya ini pun. Nggih, Mbak Tiara mau kuwi wis omong karo aku. Kados pundi pun rasane kalih panjenengan? Mriku wonten buah, Mas, ngono. Oh, nggih, Mbak. Kagem sinten? Kagem Mbak Mimin wonten nggih mung dipakani munyuk. Nang kok kaya kesangeten. Mboten mriki matur sembah nuwun lumantar panjenengan kok kagem kanca-kanca nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Kula dhuwit mawon. Kowe aja ngisin-isin ke aku, aja ngisin ke adi. Kok njaluk duit iki lho kowe. Aku njaluk no. Nggih. Pun monggo kalian menika Ibu Lasmini. Ya Bunda Lasmini. Monggo katuran jumeneng ya. Iki ya gurune awake dhewe, senior yang awake dhewe. Monggo Bunda. Nek iki wedok tenan. So aku ya kecantikanku nurun Bunda Lasmini ora ya, Nduk. Oh, telat. Kowe iki mengkari ngunduri keriput. Iya, 43 kok wis ana. 43 arep ngopo wis. Nggih, mboten. Tekan paling ora tekan 80. Ya mulane sok dikulinake operasi plastik. Kene diblerek, bathuke diblerek, kulite ditarik munggah. Blerek meneh tarik munggah, engko rak busine tekan bathuk. Busi. Sugeng dalu, Bunda. Nggih, Bu. Iki arep matur piye coba aku bingung ta. Mboten sa bingung wong jenenge anak-anak iki wis disiki panjenengan kok ya kantun berkah to. Nek penake piye coba? Penake ya bobok nek ora kaya ya penake piye nyen kok dadak penake piye. Arep ngaturi Mas ning kok ya kaya Mbak. Nggih. Yen arep ngaturi apa ya? Nggih, Dedek, Dedek Mimi. Ah, Dedek, nek Dedek kapi apa? Lek Sukimin. Ya. Matur nuwun Mas Panut. Panut ki nggon aku dalang kondang. Lah niki nggih niki panut tok ngian padha. Ora kendangak niku lho ra kala menjenge gua. Kok gara kok anger nyuwara kok ngene terus. Rumangsamu nutupi kala menjing. Nyangar wong kok nyarcem. Nggih nek loro ki dadi anak buahku rak njer aku setruk to nek. Balas mene nek ngaten mriku yo leni bali yo mbak tong nyandangi wedok. Niki aja kok urip, sok mati wae do bingung kok lek nulis. Pak Saget. Loh, almarhum ki lanang, almarhumah wedok. Nek banci apa ya? Napa? Aluminium paling. Ompreng. Wis men gembreng bodor ini ora apa-apa. Injih nuwun sewu, Mbak Yulimbo. Dalem arak sowan kabeh menapa menika? Nah, suwantenipun ingkang dipun tenggo.